tandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan pujanku sayang sumpah. Kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono, monggo katuraken. Kades pundi, Pak? Kades pundi wau? Selodono. Selodono. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo yo. Asik. Ae tolat tuli kapena oni. Unine renyohake bang elakan troke tipung guling dua kali ngangate ngasuling kumandang sorane sorane kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Dan wah mikir. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wau, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Akbar. Luar biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontane dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen, Pak? Wes. Walik. Ora masuk, aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Nggih. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus dong. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. kersa, Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Lampune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oke, masuk. Setuju nggih? Oh. Zozo. Ayo, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koi ngene. Aja dibanding-bandingke. Siap. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki. Aspito. Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih.
Niki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Ya. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, ya Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk sepot. Jaluk spot barang. Jaluk sepot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jarene jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mau rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Ah, Katane nek ora. kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki somaning Sing apik yo, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Iki rene rada munggah rene. Kok Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, tekan, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki lho. ngaturake Pe- napa? Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, apa menehi apa ngono lho. Menehi nyopong kene ki rada apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam. perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggap kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe kaya ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik. Aja kaya wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Kancane rai boros wae. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Mohon sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ae yo. Menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya, Ram. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Wih, Juh! Dalang. Heeh. Cekeprak. Lek jejek bendes apa piye? Deh.
Ya ora to, ya tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Iso tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngenteng ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jere. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nganggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike klalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru ta. Kleru, si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet engko Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sang aji mitin latinya ngedali wos Wah. buta. Mau jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya. Ya. Tolong Mas bener. Mas, kleru Mas. Kleru bisa Ampun. kleru. Niki mustaka. Kleru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantang-tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantang-tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Kok. Butone ayo gelut piye mau mundang apa. Iya. Ladalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Ladalah. Iki ana pawongan gedhe kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe suwur sapa iki? Alah. Tak ngene barang apa? Gak keduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak ikit, kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
domba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Oh, ditinggali mic mau. Ampun, matur suwun nggih, Pak. Wah. Niki dereng bulurah, biasane lho ya bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok ambek aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah toh? antara cilik. Lenggah. mbek Nggih, cilik. lenggah. Wonten toh, Dik? Anu. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Bu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inget banget Joko Tingkir. Kok ya metu ae. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong? Wis maem? Lho sudah sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu toh, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku Terus? wedi iki dikira tuyul. Bengi-bengi kok turut tak lho. Iya maem ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem ki lho disuruh Maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Alah. Dang. Ayo Ti maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo aja akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane. Iki moto. Oh, mata karo ya. Iya. Wah, ngabrakal dong yo. Wes. Kuwi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, kuwi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik nak, mimik Ti. Nah, Wah, wis syarat anu dibimiki, Mimik Ti. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mimik cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Ada warso. Sampe ngono kok lho. Ya ndak Mimik ngelang. nak, mimik Ti, mimik nak. Ya Allah, mimik. wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Ti. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ini bae kok iso. Ya ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. ayo nembang yo. Nembang. Oh, pamur. Ya roh meneh aku ora ngadus iki. Ya ngilani ah. Yo nembang. Ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Hah? Liyane napa Mas? Liyane Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa Lewung? Monggo nek Lewung mawon. Oh nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih. Mas Victor. Ayo Mas. Kayak iki.
sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh, diinggah nih. Oke, Monggo Bu Bu Sri Sri. Wah. Budi piantune. Bu Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Pinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Au. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten pepanggungan. Bu Carik, sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras. Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pun ndak terus jenengan tengandap pekeco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Enggak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janjine. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Jedak. Dung pempek. Trak. Suarane. Trak. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman panitia Desa Sawi. Oh, Oke. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lantiasa di Buenggar. Ya.
Yo. Jajane kowe nang ndi Panjenenganku sayang Rupiani Hatiku sutsana Kowe kancan karo wanita liya Joget dulu Ya. Matur suwun. sami dalan swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang Miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Wow. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso. Oh, yo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacokne. Dek Sinta. Oke, Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimbo. Amin. Amin. Jangke wong donga. Tunggu kok amin. Tembang. Oh, Bang. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhete? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyabar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, nggih. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sih ben bidon Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Tetile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku godhoan